bonusnya ada bonus dan bonus ya. Monggo. Lah piye wis kadung tak tampani, Je? Engko nek tak tampani ora tak aturi do geten piye? Coba nek do burik piye? Aku kelangan fan neh engko. Monggo jejantung kalbu. Kowe tau kelangan fan piye, Ro? Hmm? Kowe tau kelangan fan piye? Kelangan duit bolak-balik, kelangan kelangan teman Facebook ya tahu. Iya bolak-balik. Besok buat kamu Mas. Mas Andri. Roy. Anjis. Suka-suka. Parasmu tansah lam-lami hati sinawon mulai nindate. Aja cing oe-oe gimana? Aja cing oe-oe. Riring pengucap mungkin bangsa ngeridu ini esemu baku. Iya sayang, mentek sambal lado. Ngomong dadi mustiko hani nindro Bagi atas-atas dan ditono angenku among bangsa sumbening tangan sira padandini Spesial Anji Kalimantan ya. Aja cing oe-oe Mas. Kata-kata hari ini apa dong? Cari ya. Biar di dalam Bang, I love you. Wajinawe. Ipang Beta. Nada Margareta. Beta Amelia. Camusi. Oke, sampun aja jejantungnya kalbu yuk terus saking Pak Bes nggih. Pak Bes tesih wonten mriki napa mboten? Tesih. Wah, tesih ngono tak luar. tesih, Kerinduan Pak. Mas, kerinduan. Kok surat penjajah karo cinta dari sebelah ya. Terus Seberang. aku tahu disenengi wong sebelah kok. Ya, terus monggo Mas. Ini sebelah. Penting orang kanan. diblokir loh. Ayo. Cus.
nggih. Mas Sunanmu di remake Mas. Engko terakhir cinta dari seberang dari Mas Didi Kedung Mulyo. Monggo rakyat sithik-sithik diatur ya, Cin. Sesuk dilanjut balik. Dan gedang saya dindon. Asoy. Wis gak apa-apa nggih nggih. Siap. Malammu kau dinilai malu sama ulu Tanazzaha al-qawli wa fi'li wariyati Bihi astaghfiruhu bidai wa nuruhu Tanazzaha Asik, ini juga diojajing owe-owe ya Mas ya. Ya, Mas. Besok Owe. kita Wahyu Manggolo lumer konten dusun Punggul Sendang Mulya nggih. Ah. Ditunggu ya mas-mas Rendang ya. semua. Monggo merapat nggih. Nggih. Mas Jamian merapat mboten? Oke sih ya. Julita kok ngono sentimen ya idolane ya. Dudaku lho iku aja mok happy ya. Cus. Monggo cinta jadi seberang. Mas Didi iki dudaku apa ora? Gak bercanda Mas Didi. Mas Didi Kedung Mulya. Ayo nyanyi setelangan ya. Jalukannya Mas Didi karo Apin karo Apin. Pak Bes
menyatakan cinta. Yuk langsung yuk cus. kalau nggak terus serapin deh. Monggo monggo, terus dipikirkan dengan darah wonten dawuh. Anjing, leres darah putri. Saya banget darah. Nggih.
Ampun kuwatir sedaya pakaran langkung wajiban kula sakmenika sampun rampung. Mbak bilih panjenengan badhe nginti pirsa mboten wonten nganuci wani, Ndara. Ning aku percaya sausé karo kowe kabeh. Kalamunke kabeh nanti ruwake marang gawean. Nggih, Ndara, nika sampun dados kewajibane kula. Mangke upami kula lirwon jenengan lak paring duka kalih kula. Kalamun wis selesai jene abdi. Nggih. Marang pakaryanmu. Ora mung aku sing bakal dukani marang kowe kabeh. Aduh. Uga Kanjeng Rama bakal dukung kowe. Kados ngoten nggih Gusti Putri nggih. Nanging Ndara patih wonten pundi to, Ndara? Dhewe ora mangerteni. Napa? Dari lumpiane Kanjeng Rama iki kaya kewajiban ing bojo. Mbak menawi kewajibane kathah sanget dereng wonten karampungan Gusti. Mergo Kanjeng Rama iki salah sawijining kaya Kados ngoten. Loh, Ndara panten, Ndara? Monggo, monggo, Ndara. Jenengan iki saking pundi? Mesti keblondrok tekan batangan iki, Mas. netepi kewajiban. Kewajibane perkara negara iki lak akeh. Anji, monggo Ndara katerangke Ndara. Ndara, kepareng ngrampungi kewajiban nggih wonten kepungkuran. Ayo, Nduk. Jas Ki dawuh Rama. sangka rumangsaku seleramu metu saka Taman Sari Kepatihan. Aki boten sampe dinten kula menika boten nate nyosaki pinggal. Mergo wong tuwa iki kuwatir lho, Nok. Hatir perkawis menapa ki, Mo? Dina iki Majapahit lagi geger. Lho, ojo pahit geger. Perang gede. Wonten perang Rama. Mula Rama nguwatirke kawan seleramu. Yen nganti seleramu metu saka dalem kepatihan, yen nganti kena sasaning Bedama, rak ya Rama sing rumangsa kelangan rak kaya ngono. Ning nyuwun sewu ki Rama. Ngantos Majapahit menika kok perang. Perkawisipun menapa ki, Mo? Perkarane sangka Hadipati Blambangan Lubisma menak jingkok. Nagih janji ngersane Sang Junta Ratu Kencana. Perkawis menika ki. Kula Rama nguwatirke banget aja nganti seleramu metu-metu saka Taman Sari Kepatihan. Wonten Rama, penjami kangkep putus. Kula tansah ngestokaken dawuh panjenengan. Ngene ya, Nok, ora Kados pundi Rama? mengko sak panci-wanci yen kepatihan kelawan tamu, Ngaten. yen mengko tamune lanang Nggih. kuwi sing mbagike kudune Kanjeng Rama. Jenengan Rama. Nggih. Mengko yen pancen tamune kuwi wedok sing mbagike ya kowe kaya ngono to. Iki Rama, penjapun watos. Katone penjam menika saya sanget. Langkung prayugi penjam langsung rumiyin Rama. Rama tak ngengsu ning gadok mburi. Iki. Mengko yen ana tamu, Rama ya diundang kene. Kok dhisik ki sana? Nanti kesaku ki tambah manang kuwi. Pancen lagi sepisan iki aku mangerteni karo ki. Sopo jenenge? Dipun warohaken, kula pun damar wulan. Damalan. Katen inggih, Yen ngono disaungake. Aku aja swara. Utane Rama patih iki. kusumaning ayu anjasmara. Jengkatan dawuh. Nanti sampean lebok ning kepatihan Majapahit. Ana wigati opo, Kakak? Estunipun kula niki dadi Bupati Bedara. Dadi golek gawean. Mekaten inggih. Yen ngono Kakak, yen sampean iki mlebu nek Taman Sari Kepatihan kene golek gawean, aku sing bakal ketemu karo sampean golek iki gawean. Napa saestu? Aku mau matur marang Kanjeng Rama supaya sampean iki dhewe gawean. Jas, Menawi kados ngaten nggih matur suwun sanget. anjasmara. Kula bilih panjenengan kersa sabiyantu Mas. Jas, Aku kuwat banget karo sampeyan kok. abane Menawi kados kono pundi Gusti
anggenipun ngalem bono. Anjasmara. Aku iki kodho apa anakku. Anjasmara. Dawa, Ma. Rama mau mitungkas kepiye to? Jaman kami tugas, menawi wonten tamu, menawi tamunipun menika kakung penjane Kang Murba, menawi tamunipun Pawestri kula Rama, Tamune lanang ta wedok no? iki kakung Ma, Kudune sing murba sapa no? iki panjenengan. Lah ya kok malah kowe sing murba? Ning tamunipun menika benten kok Ma. Bedane piye? Tamunipun menika istimewa. Walah, Ma. tamu kok ya ana istimewa barang. Rama, kepareng kula srawungan nggih mongki. Serawung ya serawung, Nggih. ning aja cedhak-cedhak. Boten. Ampun kuantos Rama. Kusumaning ayu Anjasmara. Kabar. Anjasmara. Kuatos sangat. Jas. Menawi tiyang sepuh panjenengan paring Anjasmara. Nggih dawuh, Bocah wedok kekeprane ngerti wong lanang. Tak purbane bocah iki jenenge sapa? Nggih. Saka ngendi tak takonan? Wonten inggih Rama. Gus. Gus. Lihat dalam. Rama. Ditakoni ora mangsuli kok malah kedhak-kedhek. Gus jenengmu kuwi sapa? Damarulan Ma. Ora takok. Apa bener jenengmu Damarwulan? leres. Kula pun Damar Wulan. Bocah sangka ngendi, Gus? Saking dusun Paluombo. Sangka Paluombo. Mekaten inggih. Anake sapa? Ibu kula paring asma Palupi. Kowe anake Palupi. Mekaten. Yen ngono kowe keponakanku dhewe lan. Oh, inggih. Dur apa karepmu teko ing kepatihan kene? Badhe swita cethanipun badhe padi pedamelan. Golek gawean ning kepatihan. Leres. Ning kepatihan wis ora ana gawean lan dan balik mulai bae. Tambahing pangestu. Lho. Jas. Kusumane ayu Anjasmara. Sampeyan karep iki Kakak. Niki sampun cetha mbok bilih wonten ing pepatihan boten wonten pedamelan kangge kula mila kanthi menika kula badhe nyuwun pamit muli wangsul wonten ing Karang Prapisan. Aja kesusu bali Kakak. Ana gawean karo sampeyan. Napa Sing sakit? arep aku lak wis kondo. Kelampun aku sedhi ketemu karo sampeyan Kakak Jamal. Ngaten. Kayane sawetara ya Kakak. Monggo kusumane ayu. Rama. Kepiye no? Yun sewu ki Rama. Saking pemangkih kula, langkung prayogi switanipun Kakang Damarwulan menika dipun tampi. Ditampa kuwi nek ana gawean. Gawean ning kepatihan iki wis ora ana. Wonten ki Rama, napa panjenengan menika kalih tiyang? Dinten sak menika Majapahit blambangan nebeke mawon ayun-ayunan perang. Bener. Kamangka wonten ing kepatihan menika dereng wonten prajurit ingkang jagi regol mo. Langkung prayogi switanipun Damarwulan menika dipun tampi dados prajurit jagi regol mo. Oh iya ya no. Nggih. Engko yen Kaget aku. Ora mbok tampa tak juwatos iki. Sapa kok ana gundul. kowe kok malah nggawa sugihan ngene iki. Sugihan Nggo kon nguras dhuwitku ngono apa kuwi? kowe ora aku sapa? Wis ketok nek kowe gundul. Gundul untung kiper kono. Haryo jejetan. Kowe kok ngerti jenengku nek Haryo Jejetan. Jaman biyen tukang demeni wedokan kowe. Wah. Masam barok. Lho kowe kok ngerti aku? Ngerti kelakuanku kowe iki sapa? Aku dulurmu. Sabdo Palon. Kowe iki Sabdo Palon. Iya tan jejetan. Jan gayam jenenge mbok leh. Dadi patih. Lho apa?
Lo gender. Lu gue. Patih sing minul ya ki ya. Alah patih gayamu. Terus ponakanku, kowe ngerti ki bocah iki? Ya ngerti. Sapa? Damar Wulan Anake sapa? anake Palupi. Lah iya rak dulurem dhewe. Kok mentolo kowe ameh ora mbok kei gawean, ora mesakno ado-ado. Mergo aku iki mangkelalen jebul isih ana gawean ning kepatihan. Gawean nek liyane ana ya kowe gampang mbubuti jenggotem iku dak iso. Mbok kei gawean apa? Tak wenehi gawean jaga paregolan. Lho kok jaga regol iku maksude? Satpam. Oh, satpam. Lah piye, Lek? Gelem ora? Kok satu pawon. Piye, Lek? Jogo rego. Menawi kados ngaten kula kedah jagi kalujenganipun. Pasti lu gede. Ya wis gak apa-apa nek kowe gelem. Monggo. Wis penting. Sek. Enten iki. Piye? Aku mitungkas kelawan kowe ya keponakanmu. Mbok kandhani piye? Sok sapa wae sapa sing kepengin mlebu ana ing dalem kepatihan. Ya, Yen ora bisa ngedohno. ngedohke tapak asmane Patih Lo Gender, aja pisan-pisan kok wenehi dalan. Sapa wae sapa sing arep mlebu ning kepatihan nek gak ana tanda tangane sampean, Aja entuk. tenan kuwi. Sapa wae sapa lho ya. Bener. Dule dicamno sing ati-ati. Ngaten kula dhewe. Ya wis ayo. Hati-hati ya Mas. Kamar Wulan wis ora ketok kok isih budak-dadak. Romo, cilaka Romo. Cilakane manggon ngendi to? Penjam kalau wong ngendika kalian Kakang Damarulan. Sok sinten kemawon pawongan boten dipun keparengake mlebet wonten ing kepatihan. Bener. Utawi boten ngatonake tamu asma panjenengan. Kamangka Romo. Dinten sakmenika kadang kula layang seta layang semitir nembe kemawon tetegaran. Nang wangsul wonten ing kepatihan niku kados puti. Jalaran kadang-kadang kula menika boten mangertosi sinten to Wah, Damarulan. seto komite. Wah, cilakane. Dipun kemawon. STP, stop. STP stempet. STOP lho. STS kowe. STOP. STS kowe. ST yo. STS to ro. Stres. Lho, wis pinter kowe ngono. ST. Yo, betul. Jane karepmu iki. Lah ya, seger. STS iku ora iso. Ora iso to, Pak? Ora entuk mlebu. Mbok atasi ora nduk. Atasi. Sopo kowe wani langap cangkem surat. Cok, kolen takok iki piye? Lah aku takok bener. Sariman, dilangap. Ora aku Sariman. Jenengmu sapa? Ya iku. Oh, ya iku. Iku. Kowe ning kene lah apa ya iku? Iki piye lho? Aku tekon. Takon piye? Sariman jenengmu sapa? Ya iku. Lah iya ya iku kowe ning kene lah apa? Bentuk ya lah, Jon. Lah kowe wis ora nek bento mbok takoki. Lah iya. Sopo kowe sak klune wani arep mebono ing papan palagan iki? Aku panci adven bangun. Kayak apa buat tagi-tagi kalau Jon. Nanti lah Bang Medan. Kowe wani mepalangi nggonku pun bali ana ing kepatihan. Sebab aku kajibat Joko Paregan ngajeng.
Ajeng ndi? Arep. Piye lah, Man? Bare golek ngarep nek ajeng. Oh iya iya. Aku ya omongan karo Slamet goblok ora bingung. Omongan karo kowe bingung iki. Lha iki tangane yo. Dadal. Aku kajiban Joko. Sopo wae sapa sing mlebu ning dalan kepatihan ora nggo tapak paluipan desisane Gurindo. Kok tapak kalune pande kok tanda tangan tapak asma. Tapak asma. Ora iso. Aku urung kondo nek aku kabeh mlebu kok. Wis ketok karo busuk kok aku krasa kok. Sing blusuk sapa? Pindabar kok. Sing blusuk sapa? Jadi dagelan kepinteran. Kowe sak klorone. Lho aku lho urung blusuk sing blusuk lho kene. Gede cilike kowe abdi anyar ana ing kepatihan. Cocok. Cocok. Malah misi wong. Cocok kayak misu. Malah misi wong cocok dhewe wong piye? Iya. Iya piye? Ndar, iwanya ndar. Mah bintang bar. Wis sing baku pinter-pinterna. Sing baku kowe wong loro, kowe wong sak loro. Pancen arep mlebu ning kepatihan nek ora iso nutuke tapak. Ada wae. Iya iya. Sing baku ratu mlebu. Yen ora njotas kan pasukan. Hei, Ayo, apa? kowe durung ngerti aku sapa? Karo kowe dhewe kok lali awakmu dhewe. Tegese kowe durung ngerti jenengku to? Durung. Nah, hubungan ora. Oke. Kamu ki, Ya. aku Den Mas Elayang Kumitir. Kowe. Den Mas Elang Sito, putrane Lomati Lugender. Ah, mustahil. Ah mustajab. Ah muslimah. Kowe putrane Ndoro Pati lu gedhe siji. Sapa? Sapa? Anjas Moro Harimau. Anjas Moro Ora Harimau Anjas kepatihan Moro. telu cacahe. Kanggo Anjas Moro layang seto Layang Kumitir. Oh, yang ngono berarti papat. Sapa? Sapa? Anjas Moro layang sito layang Kumitir layang sapi. Ya kowe ae gabine. Ya sapi nyeruduk kowe. Kowe kirim sumni kira ora? Ora, aku di ketua. Apa? Sisi. Utawa sapa? Lagi. Dasar ketua. Bentang per kacang. Ndoro. Kowe yo Oh, iya bener. wonten perkawis menapa? Bocah sak keloro iki ora kena tak atasi. Coba kowe sing minangka badal Yen ambu kena mbok atasi ya Langkung dibawa. prayogi monggo panjenengan emutaken kemawon. wani karo aku tak elingi ora sadar-sadar. Kowe sing wajib. Wanaya Gingga. Dong. Jeneng sapa celane? Ya, Naya Gimbal. Sabdo Palon Naya Genggong Naya Gimbal. Kowe atasi kowe. Ya wis. Ya. Ampun kados ngaten. Lah piye? Ngene lho, Mas, peraturan anyar sing ditetapkan karo pemerintah tingkat 1 daerah istimewa Mojopahit. Terutama ning gone kepatihan sapa wae sapa sing arep mlebu ning gone dalem kepatihan tanpa bisa nuduhake tapak asmane Ndoro Pati Lugender kuwi gak entuk mlebu. Puteng. Wes Ini banyak itu udah pakai nih, kaget aku. Lah aku kaget deh. Wah, canda kali kecilik kewus kel. Angel nih kandhanane le. Ya wis takoki dhewe. modal santawis. Alah kabeh lah, pek kabeh rejane kok sawetara. terus dikukuti iki piye lah kowe? Nyicil man. Sapa kang dadi aranmu, Gus? Kula pun damarwulan. Kamarkulan. Lajeng panjenengan kekalih. Layang Seto. Layang Kumitir. Lajeng kersani Putrane kepatihan bakal bali ning kepatihan. menawi kados ngaten kula badhe nyuwun tapa asmanipun Gusti Pati Lugender. Ngopo dadak takon tapa asmane Kanjeng Rama? Awit kula niki dereng pitados. Mbok bilih panjenengan kekalih pinangka putranipun Gusti Pati Lugender. Marulah awak kata. Bola balik sak kandhake lamun aku putrane Romanten. Aku njaluk tulung lawan kowe. Mumpung bulan aku durung cengkah bangkah. Kowe ora dalan sebutik. Angot kapok ya yo. Monggo Ndoro. Aku pengen bali untuk tetangga. Ngaten iki. Blambangan lan Mojopahit. Nembe kemawon ayon-ayonan peperangan. Ora kleru pancen bener. Menawi panjenengan mengsah saking Blambangan badhe nyidra yusmanipun Gusti Pati Lugender tartamtu kula badhe nampa pidana. Karepmu. Cilik gedene kowe palang aku.
Menawi panjenengan boten gadah tapak asmanipun Gusti Paten Lubinder langkung prayogi monggo wangsul kemawon. Setan. Apa? Kagak nang sate. Leren salat. Hei, Mo. Lawange dingano. Lewat kene, Mo. Nah. Piye marake dalan? Kowe iki omah-omahku dhewe kok malah kok cegati. Jaga keamanan. Keamanan yo keamanan. Yen ono dalane ndang dingano. Panjenengan iki ampun bintu. Panjenengan nampi pasutan enggal ketahipun matur kalian enggal putra. Lho. Wong kowe tetegaran kaya ngono. Mo. Curut-curut loro niki sing gundul-gundul niki. Tikus teruntung. Sabdo palon. Noyo Noyo genggong, genggong. noyo gimbal. Gimbal kuwi nek duwe rambut. Noyo gundul. Plontos. Sing penting wong terus tukaran. Wakan ibu. Oh. Kados Nggih. Perkarane apa nggih? Kowe kok padha gelot? Kula badhe lumebet wonten ing kepatihan boten dipun nilai curut karo tikus piti menika. Lho nyalahno wong. Salah kowe lah. Kok iso Wong iki putraku sakloron arep mulih ning omah-omahe dhewe kok mau cegat. Kula niku njaga kauturan Bambangan telu niku sampun kompak aja ngantek tukaran. Karep kula ben ngopi. Sampean kondo dewi. Sapa wae sapa sing mlebu ning gone kepatihan tanpa duweni mangkok bakso. Kok mangkok Bakso. Ya bener ting. Apa Tapak asmane sampean ora entuk mlebu. Nyatane bocah loro niki ora idep mbah niki anake sampean mbah sapa. Ning ora iso nuduhke tanda tangan di sampean. Oh bener kowe. Lah. Baru kowe to. Oh, saged mriku. Kula niki putrane sinten? Ya anakku. Ajeng bali ning omahe kok dadak tapasmu. Nek ngono bener kowe kleru kowe lah. Yo ora iso wong sampean kondo dhewe sapa wae sapa terkecuali anake sampean. Sing salah yo sampean. Lho iki mergo anakku keluarga kepatihan. Piye-piye tak menangke wong anakku. Sampean kondo nek di anak lanang-lanang loro ta ora? Ora. Lah, anake sampean sing ning gone kepatihan wong siji, Ndara Putri Anjasmara. Lho ning iki putraku keluarga kepatihan. Bener wong liya. Kuwi tetep tak salahke. Anakku tak benerke. Tok perkara iki punjere ning kowe. Kabeh pengadilan Damarwan tak pasrahke kowe. Kula kene Damarwan boten pecus, boten jegos gawe Joko Regol. Dipun pocot kemawon palungganipun. Cocok. Nggih. Ganti mawon gaweanipun. Umpama sak wanci-wanci ora tamu kok mojo pae. Nggih. Nek nganti ora duweni panilah karo Damarwan. Panjenengan nabi Ora Doko. sing dipidho. Nggih. Ameh mbok pecat. Tak pecat. SK-ne ae urung medhun kok wis mbok pecat iku maksudem piye? Ya ora apa-apa. Lah terus, Direhab SK-ne. Dadi ora sing gawe aku abang ijo. lah terus karepmu. Dadi tukang ngareki jalan, sago ora? Cocok bocah saka desa. Nggih. Terus mau. Piye le? Gelem ta ora le? Sago ta ora? Agak sago bali wae. Ya wis, Nggih. sarene ponakanku Damarwulan gelem nglakoni dadi tukang ngripno jalan. Ana syarate. Syarate apa? Oh, Ngripno jalan ana syarate. Lho, ana syarate iki sing gati. Syarate Ngopeni jaran 49. wakehe. Syarate siji. Syarate Ora entuk lemu, ora entuk kuru. sebabe Yen lemu rapat melayu, yen kuru cepet bongko. kudune ora entuk lemu. Yang sedang-sedang saja. Oke. Sago ta ora? Sago. Ayo Ning tindak. aku yo duwe syarat. Syarat malah Padha ae no. Najane wong cilik perlu didungokno. RT kok duwe syarat. Lho ora masalah. piye syaratnya piye? Sampean kondo kon ngeritno jaran 49. Yo. Ora entuk lemu, ora entuk kuru. Nek lemu gak iso dedegaran, Oh. nek kuru mati. Ora kleru. Syarate ngene. Piye? Syarat apa? Lamun aku ngingoni jaran 40 Songo. cacahe, tak pakani delalah. Delalah. Pakane ijeh, Ya.
entuk tak pakakno karo Pak An. Kamus. Lha iki syarat sampe. Yo wis kono. Ayo, Tindake. Budale. Kusumaning Ayu Anjasmara boten pantes mbok bilih panjenengan mapan wonten ing pagedokan. Papanipun para abdi. Ngene ya Kakang Damar. Kados pundi Nanti Kusumaning aku Ayu? susul sampeyan nang pagedokan ini, pancen ana wigati sing bakal tak blakake karo sampeyan. Napa kula gadah kalesetan? Ora, sampeyan ora duweni ukur. Nanging Kakang, tenane aku ki tresno karo sampeyan kok Kakang Damar. Tresna pinangka abdi lan bendoro. Tresno sing tak karepake ora antarane abdi lan bendoro ora. Lajeng Nanging kesanipun tresno sing tak karepake ora bedane wong bebojoan kae Kakang. niki saestu. Lahir terus sing batin kok Kakang. Menawi ngaten kula nggih tresna. Kok tampa Kakang Damar? Monggo. Cawe boko gajikan ning gedokan iki karep lah opo jas? Iki nomo, jalanan kula menika tresno kalian Kakang Damar. Lah dawa. Seneng kok karo abdi gedhe bal 29 ngisin-ngisini jenenge Rama Patih Lobuwek. Nanging kula menika sampun kebaca tresno kok Rama. Kapara tresno kula menika lahir terus sing batin kalian Damar. Jebule sedulurmu wis wayahe kok teh. Iki cethok Damarulan bocah desa kok wani cedak karo Luput, napi pidono ketahipun. Kudune dipidono. Dihukum. Dihukum. Lebet ke pakunjaran kemawon. Yo sewu ki Rama. Menawi pidal menika badhe paring hukuman kalian Kakang Damarulan dipun lebetake pakunjaran. Kula ugi dipun lebetake pakunjaran Rama. Lho. Jalaran ingkang miwiti tresno menika kula. Iki mboten ana apa? Damarulan dipun lebetake pakunjaran, kula ugi dipun lebetake Rama. Mboten apa-apa. Kamar bulan sel nomor 17 kanggo sel nomor 1. Matok nek pancen penjalane Ora bisa kaya ngono. Kok mboten saged? Kudune aku lan Kakang Damarulan ki yo sak kamar. Cocok kok. Cocok kok mo. Lah sak kamar mlebu wong loro. Lah mentune mah dadi ping 3 ora apa-apa. Ora apa-apa. Wis ayo. Leboke pakunjaran. Rasa dadak wis lebokke, nek lebokke dhewe. Perkara Damarulan sing rasa digagas. Sesuk-esuk pisuwanan agung ing Mojomahet. Dandan sing bagus. Pamer ganteng ning ngarepe sing duwita ratu kencana umum. Ngarepe Menurut wangsulipun dhewe, ingkang saged bingkas karya menika lawe saking dusun ingkang nandhut damar sesangka. menika kleresan Damar Sesangka menika anak mantu kula sang duwita ratu. Ngaten uga dipun harapaken. Ngestaken dawuh Apa bener sira kang aran damar sesangka? Leres sang Jogorata. Ing pacet koyo ngono ranti nang sawetara.
Majapahit gumantung sliramu. Ngaten tambahing pangestu. Paman Geder, Kepiye, Dar? dipun rembug sing sae kalih anak-anake nggih. Oh, mani iki sih. Sabar agen wonten Dengan cepat. Yen isih ana wong tuwa panjang kamu bakal cabak. Carane kok kados pundi? Engko yen kelakon damar lan mateni Wuru Bisma Minajinggo. Nggih. Yen dhewe suwane Majapahit nggo bukti carane. Ayo, Bro. Diajetku yang ribut Kang Mbok. Kene sliramu sing dadi paseksi. Kang Mbok bakal nganakake kilipat tembung. Sapa wong sing bisa ngeluari aturan sliramu. Ana ing Taman Sari Paralinggok ini, yen wadon bakal tak aku sedulur Senara Wedi. Yen kakung bakal tak sritani diajak kados. Aku sing bakal Teges tambah barang semua. Pancen aku lagi sepisan ketemu karo sliramu. Sopo tenane? Juwanoke aku Damarula. Ya mau. Kosok baline sapa? Kuwayeto. Waito sawijine. Aku kuyengan. Waito lan pepuyengan. Yen ora kleru iki Taman Puralingga. Pancen bener. Ka pernah apa kelawan Wuru Bisma Minajinggo? Garwanipun Kang Mas Uru Bisma Minajinggo. Ning kene aku bakal tetulung lawan kowe. Nanging kowe sak kloron manut kelawan aku manjing ana ing tilam pagulingan. Terus ngaten monggo monggo. Aman Paralingga apa sepiyun? Sepi jejet. Karo aku wae tolan puyengan Aduh Kang Mas. Lah nek kala nggih. Penake Kang Mas. Wantene. Garwa jenengan. Yuwono suarane wong wedok karo wong lenang ya yo. Nggih. Coba tak delenge yo. Ayo. Yung keparat-keparut. Sopo jenengmu kowe, Gus? Aku Damarula. Sugih kendel Bondowani. Mlebu Taman Paralingga jawat kelawan garwaku wae tolan puyengan. Pancen tak sengaja nganti aku njawat kelawan garwamu. Ing ujub aku mung kepengin ketemu Ijen lan Ijen kelawan kowe Wuru Bisma Minajinggo. Sawising bisa ketemu Ijen padha Ijen. Ngertenono. Cedhane aku minta sraya saka Praja Majapahit supaya ngendakake pakartimu Wuru Bisma. Nyuwun dayun. Kula. Jebul minta seraya ing kraton Majapahit. Sisan damel dirapuki. Yen pancen kowe wong ketinggal maju ati lan. Mantek nek kok. Jagalan manite Damarula. Kula. Mergo sesuk bakal tak pocok janggane. Oke, Tak oke, oke. tanjir ning alun-alun. Nggih. Cukup bebek di rumah mati. Lho, awak sobek kok. Kok nggone wong mati. Lah aku mati tak tinggal dadu. Kabur. Mas Damau. Monggo bareng-bareng dipun usadani Kang Mbok yang ana diaji. Waito lan kepuyengan. Si kula Kang Mas. Wis kelakon anggonku tetandingan kelawan Wuru Bisma Minajinggo. Nanging kasunyatane aku kan toko Wuru Bisma Minajinggo.
pindhane Jawata katon akeh perangane punggawa praja ana ing praja Majapahit padha gugur ana ing palagan peperangan merga apa Urubisma minak jinggo duweni piandel loro cacahe Gudha Wesi Kuning pedang unta Sukayana mula kanthi kuwi lamun to gedhe rasa tresnamu kelawan aku njaluk Cidra pusaka Urubisma minak jinggo ulungke ana ing tanganku. Kados ngaten rantos sawetawis kang. Sing ati-ati. Wesi kuning Kang Mas. Pedang unta Sukayana Kang Mas. Wae tolan kepuyengan. Sawetara ana ing sisih. Kados ngaten. Urubisma lamun kowe kesatria kang pinunjul kang linuwe perang durung ana kerampungan ayo baleni sekowadah aku ngono jaman Mongko ing arep wis mati saka tanganku. Saiki kowe bisa bali urip meneh lan serep nyawamu yo lan nganti aku bisa walaya temaing jati-jati sak temah walaya sing usadani kelawan aku wae tolan puyengan bener wae tolan puyengan Nggih, menika leres Kang Mas. wong wadon sampen gelap Oh, alah. musuh kok uripke yo damar wulan Urubisma minak jinggo senajan to kowe bisa bali urip kuwi isih wani sumbal mbok nggo piandel kolan sawangen perlu Urubisma minak jinggo kuwi pusakaku Gudha Wesi Kuning lan pedang Sukayana kuwi balik ning tanganku yo lan wis bojoku pepek ora apa-apa kowe kepengin baline pusakamu yo kaya ngono barengi oncate kawam wae tolan kepuyengan minangka dadi seksi lamun to Urubisma minak jinggo ki mati saka tanganku pangandikane Sang Juwita Ratu Kencana sok sapa wae ora mawas lamun to bisa madangno swasana ana ing Praja Majapahit ing bisuke bakal jumeneng ratu ana ing Praja Majapahit pinangka dadi pasiksen aku bakal jejuluk Prabu Brawijaya Damar Wulan pawiyatan sampun wani